Shalom, wilujeng enjang para kinasih, kula Timotius Setianto saking GKJ Krapyak Klasis Semarang Barat. Kepareng kula maosaken renungan Sabda Winedar. Sadar dinten Setu tanggal 17 Mei tahun 2020 kanthi jejer kamulyanipun tiyang pitados alandesan sabdanipun Gusti Daniel bab 7 ayat 17 mekaten. Sawuse mangkono pemerintahan panguwasa lan kamulyan karajan-karajan ing sakngisoring saindenging langit bakal kaparingake marang para suci umat kagungane kang maha luhur. Para sedherek ingkang kinasih, saben manungsa mesti pengin gesangipun minulya saha kinurmatan. Pepinginan kala wau saged kadumugen menawi manungsa menika ngalami kasugihan, gadah derajat pangkat, bondo kadonyan lan sanesipun. Kamulyan ingkang kados pundi to ingkang kinersakaken dening Gusti? Wonten ing renungan kala wingi kita nampi pratelan yen putraning manungsa nampi panguwaos lan kaluhuran. Pramila juru Mazmur ngajak umat sami memuji Allah. Kamulyan pranyata boten magepokan kalian bab kasugihan, bondo derajat pangkat kadonyan. Wonten ing tetinggalanipun Nabi Daniel anggadhahi keyakinan pradataning pangadilanipun Allah mutus sedaya panguwasa ingkang nindakaken bab ingkang cengkah layan kersanipun Allah badhe dipun sirnakaken. Salajengipun ingkang ngasta pemerintahan inggih Gusti Allah kang maha luhur. Gusti Allah kang maha luhur masrahaken pemerintahanipun dhateng sagunging para suci inggih menika umat kagunganipun Allah. Inggih dumateng pemerintahanipun para suci wau sedaya panguwaos ing jagat raya menika badhe ngabdi lan bangun miturut. Para suci saged nampi kamulyan boten krana pambudidayanipun piyambak. Kaluhuran lan panguwasa kaparingake dening Gusti Allah adhedhasar kalomanipun inggih sih rahmatipun Gusti Allah. Sinten ingkang sinebat para suci? Wonten ing kitab Wahyu bab 11 ayat 16 dumugi 19 nedahaken bilih menika para pinai sepuhipun pasaman-pasamuan ingkang sami sumungkem sumuyut sujud dumateng Gusti Allah. Tegesipun para suci menika para kagunganipun Gusti Allah lan sami sedya taat ngajak sedaya umatipun. Inggih para suci kagunganipun Allah wau ingkang sami nampi lan ngraosaken kaluhuran saha panguwasa kasuwargan sih rahmatipun Gusti Allah. Kita sami para pitados estunipun sampun dados manungsa ingkang minulya kebak kaluhuran krana sih rahmatipun Gusti Allah. Kita sami sampun nampi peparing kaluhuran lan kamulyan saking Gusti Allah piyambak. Menawi mekaten estunipun kita ugi kelilan nderek ing pemerintahanipun Gusti Allah. Malah kita kedah nedahaken lampah ingkang cunduk kalian ketentuan-ketentuanipun Gusti. Matemah
sedaya sami bangun turut Gusti Allah. Amin.